mangsa lumampah anut wirama getar tambur suling sasaran solo pratap nindi dang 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 tak tong tak sindenan nanen getar tambur yuk suling sasaran solo pratap nindi sikra mangsa lumampah anut wirama nanen hey hey tak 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 nen malaming cocok ben ora ngantuk Mas Piyong iki Sang Sri Nata Arsa jengkar pyak ngarsa tangkeping wuri Mahargya Suta hamiwa hosiwi kiraping temanten miturut satataning adat widi-widini kang sampun lampah keparingipun Bapa Sukidin Ibu Umi Maryani kadang besan sutresna Bapa Hamrawadi Butuginem ngirapaken ingkang putra luhuring budaya kuncarane bangsa Nusantara mongko pangarsa lampah nenggiri Sang Suba Manggala ya cucuk laku ya cucuk lampah ya cantang balung ora lanang ora wadon banci beke salihu ita purnama sapi deng saking mbawuk Sukawiyana lego wetan saiki susune leh gawedhi payuh dituthuk kok suaran mak tuk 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 putri tangsih alit-alit bebasan durung tedas ngeget jambe lah punika patah sakembaran kepareng mangsana sekaring paewan sarimbit garwa Erna Nurul Widyawati sarjana farmasi temanten Kagung Dimas Dwi Prasetyo SKep NS pengamban temanten Putri Bujur Parengga Busana dampyak dalem Putri Domas ingkang manik warna cengkokipun dinampari Sang Pratya Manggala Suba saha datalang pasipating satru sakembaran manju sasana busana
prapteng sasana busana lokara busana kanarendrat rasa busana kasatriyan neng karang kadempel ledang Kyai Lora Semar sapranakane Tegalan aren-aren Sari ngunduh tarupala Sari ngunduh tarupala sami joget genti dangu mboten panggih nggih Mas Mendek iki ring lelage apik sajake ning kala mangsa nu kathah sambi kalane kok. Nek kasarasan ora dijaga ya iso ambruk tenan ya. Kaya kula kadang-kadang sedina iso nyang ping 4 barang iki dadi. Maksudnya nyang nyumbang ten lho kok. Nggih, sowan dhateng Tungurjo kalih. Leres nggih Mas Carik nggih. RT Tunggal RW kalih Kecamatan Padas, Kabupaten Ngawi, wonten ngarsanipun Pak Sukidin, Ibu Umi Mariani. Ingkang sampun kasembadan bebesanan kalian Pak Hamurwadi, Ibu Tuginem, yang lenggah wonten Kruncing, RT Pitu RW sekawan Karang Tengah Ngawi, kanthi wilujeng Neskala. Keng saperlu sami hanetepi darmaning asepuh. Ndhaupaken putra putri kinase. Pun genduk Erna Nurul Widyawati sarjana farmasi didu Erna kowe lho ya Erna kae sing rono kae kowe urung payu ngono kok sira dereng to nggih sik cilik kok oh nek anggo kathok sik njaluk dikathoki Pak Piyo kok sira Pak Piyo lajeng Mas Dimas Dwi Prasetyo Eskep NS luar biasa. Namung sedayanipun nyuwun berkah pangestu dhateng para tamu sekalian linangkung para kadang keluarga Sentono kepareng rawuh. Mugi temanten pikantuk wahyuning katentreman Allahumma wahyuning kamulyan wahyuning katresnan jati. Sehingga pinarintan saling katresnan jati wujudi golek kencana kang bangkit tata jalma putra ingkang saleh putri ingkang salehah. Allahumma luar biasa pun derekaken Bu Prias ing saking Bintaya Bu Kasri. Hah, jan dandanane apik. Napa sekat seli ya luar biasa, kembangane bayuh. Jan abyur mopyor kelap-kelip. Ugi kasengguyung para kadang-kadang seniman-seniwati saking Among Rasa. Pak Kardi Mendek Ndero mringin Ngawi. Demben ngawur teng Ndero mriko gonge waduh.
karo dalang ngantek rasa obah iki. Jane sarwa apik ning nggih Gandeng Lehnata tengguri gonge ndelik. Niki prayogi sanget langgenipun nata menika celakipun manten lajeng para tamu nggih lenggah ingkang prayogi. Kasembuyung Widawati cacah wonten kalih, cacah mustaka wonten kalih. Menika kadang kula anem Mbak Patmi saking Kalidogol. Kalidogol ya mah mengke. Piji Sumberjo, Marga Mulya Bojonegoro. Setunggalipun Jeng Erna nggih saking Talok ya, Nduk ya. Urung pindah to. Sida pindah nang Plelen apa ora? Aku ki ngerti liwat nggone wong tuwek ora tau mampir. Sembah nuwun nggih. Peladenipun Sinoman Ngudi Rahayu, monggo tancut gemergut anggenipun makarya kasngguyung audio sound system yang sangat luar biasa. Kagungan Mas Kento, wah jan top marang top nggih. Monggo pertama sekalian nderekaken anggenipun ngedhap pasugatan ngapungkasan menika wonten dahar lajeng wonten es ngaten. Mojine sepira? Moji kula tak bawa nganggo cakepane wong kuwi laras wangi. Laras ati jinemne lek. Lenging gadung rumambat wit kambil gading ana randha menyang sandang medot nyangking timbo manuk podang hamencok neng papa gedang nucuki waing kamundung nucuki waing kamundung Kyai Duda ngumbah sarung kepleset kecemplung kedung iyung nyoh anakmu mongan biyung gondal gandel nanjakno jaipong ya iya le iki anake sapa iki kok turu wae iki oh putu mula yen lat lekasipun ingkang Hyang Kakung jenenge sapa Mbah sampeyan tak pek mantu arep ning aku sik arep gawe anak sik ayo jaipong ya le ya dek jaman berjuang jor kelingan yo iya
ya. Jan pinter tenan, Mbah. Sampeyan diputu kok pinter kaya ngono. Lah terus jo glender piye saiki ning? Nasibe piye? Nasibe piye bocah kuwi? Pensiun. Apa dabokane kuwi? Woi ketipung kowe. Tenan wis kalah karo bocah saiki kok iso. Lah kuwi ora diopaya ora apa-apa lho. Lah lek kowe lek ampe ngamuk ora diopahi. Wong irung Jawa dhuwit bocah semene kuwi. Ayo, ablaske. Syukur bisa. Yuk. Ayo, kira masa sak. Iya. Midre podang kuning yo. Ditampani podang kuning ayo nduk. Kur leh. Ora apa-apa, Pak. Sampai gunung ora masalah. Yo. Ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobang mitiranggonku ngitiri ora krasa esuk awan nganti bengi eman-eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencok neng ngepang tekan sangan tak rindu saka kaduan sarwe ngoceh dheweke ngalih pensloan tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan iya. Saya tutur tak seranani sun pikat puluting bendo matur nuwun dhateng Among Rasa Dinda Erna. Ramasa kok sugih weweka Mbak Erna niku jan top men. Awake saya mekakrah. Tambah lemu. Nah, nggih, nggih. Pripun jeng Pat? Wani ora? Kula tak lipsing mawon. Nggih, nggih. Kula tak semedi riyen. Oh, semedi nggih. Menawa nek gelem mulih. Aja ya dilenggahi ngantos rampung mboten napa-napa. Pancen nggih. Niki kalih anu. Pripun? Kalih hubungan pados gajul jane ning nggih mboten. Oh, nek iki golek baju kok ngantek semaput ya ora ngolehne napa. Ket ndek dalu pun kula golekne gajul witekne nggih. Mboten napa-napa. Modine sepira? Pripun Mas Joni Om Jon pun dadi napa dereng? Ah, ngoten nggih. Dereng nggih. Ayo Mbak Erna, setunggal lagu malih napa niki sing jaluk pelok apa selindro? Pun kula pasrah sampean mawon senengane apa?
Mbok bilih wonten request saking para tamu, lagunipun menapa? Nggih, sambil menunggu selesainya manten dipun riasi. Nah, nggih. Mangke rampunge menawi sampun wonten pratandha waosan doa nembe kondur. Nek dereng doa dereng parang kondur riyin. Mboten iki mangke jam 12 kurang tetep rampung kok niku. Pun pakeme Mbah Sukimin niku, Mbah Mantan niku pokoke jam 12 kurang kudu rampung, insyaallah. Soalnya ora rampung kudu ngingoni neh lho carane. Napa jeng Erna? Napa nggih? Lho lah ya karek kono apa kok. Ngersake lagu napa, Bu? Bu Aku jane arep lali janjine. Oh nggih. Weh, saking Lali Bu sinten? janjine. Bulis. Bulis. Bulis badhe nyanyi piyambak. Oh, lali janjine ayo cawa dados jaipangan le yo. Heeh yo sing gawe irama anu. Sesek. Iya. Dibablaske Mbak Erna yuk. Janjane kowe ning endi gelagatmu sajen nyubriyani hatiku sujud yo pisan kas Solo SMS rambelesi yuk masuk yang tak telepon iya malah Hos.
janjine kandhane alesane iya gas Mahanuk sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora teko hae ya janjane kowe nang endi Ois iya sajak nyupriyani gas ana yang kena golek duit yo ya ya yo introne dawa karo gendinge meh padha dawu ayo cucuk lakune ning ndi ilang ning ndi oh sik foto para tamu kakung putri sampun kepareng kadherekaken suwan malih lenggih temanten sarimbit ingkang sampun kepareng agem busana kasatriyan menawi dipun pirsani sak keplasan busana menika garap muslimah nggih monggo dipun putus kedap kemawon sepisan malih para tamu sekalian pungkasaning adicara mangka suwun berkah nderekaken waosan doa nembe parang kundur mekaten pramila keparingipun Bapak Sukidin sekalian Ibu mugi temanten pinaringan gesang ingkang agung ayam tentrem sakinah mawaddah warahmah sehingga pinarian tasling katersenan jati golek kencana kang bangkit tata jalma putra ingkang soleh putri ingkang salehah berpacu dalam cucuk lampah gek meteng pirang sasi neh iki 3 bulan. 3 bulan berjalan. Alhamdulillah keponakanipun laki-laki. Apa wis di USG ta? Sampun menika ndase wonten ngandhang. Injih menika mripat kalih kuping dereng enten nembe cangkem tok, Mas. Kaya pengen roh. Kowe aja ngomong perkara USG lho, kowe ngerti mantene? Injih. Manten iki jebolan kesehatan kabeh lho. Bener, nek mantenipun lah kula ya elek-elek ya aja ngenyek nek kula biarpun cucuk nggih SPD to, Mas. Sarjana pendidikan. Sapa omong? Lho, SPD kuwi lumrahe sarjana pendidikan. Bener nek kula SPD. Apa? Sekolah peteng dedet budal jam 09.00 mulai jam 4 esuk. Oh, alah. Sekolah aku yo ning Ngawi. Ning Ngawi. Kampus termahal, Mas. Iki PGRI. Mboten. Suryo. Salah. Lho, kampus modern? PL. Lho, PL. Ya. Apa kuwi? Pasar Legi, Mas. Terima kasih keluarga besar dari Ngawi nggih menika. Mas anu niki amat maaf dulu. Fotonya Bapak cagak ini nek guling mengki. Jaga nih. Iya. Ki pengiring songko dari Ngawi juga terima kasih keluarga besar Ngawi matur nuwun regi sangat menika. Keruncing. Kenapa? Kalau keruncing ingat masa lalu juga. Suami saya kerja di sana juga loh, Mas. Loh. Saya di keruncing itu ada 15 tahun. Loh. Ikut suami saya. Berarti kenal karo Pak Ndut no? Injih wonten Pak Ndut kula wonten keruncing 15 tahun ikut suami kerja di bank, Mas. Bank BRI. Elek-elek. Bukan. Loh, Bank BNI? Salah. Bank Jatim? Boten. Lah bank apa? Bang Jo Kertonyono mlebu rono kan lho, Mas. Sing piye kae gerakane? Aku tak mau. Oh, semprol iki jebole ngemis to. Di Bang Jo, ini juga luar biasa didukung dengan rias kondang. Bu Kasri. Terima kasih Bu Kasri yang luar biasa. Neng sak mangke kalian ingkang Ibu Bu Kasun nika. Ije Bu Kasun juga terima kasih Lestari luar biasa MNA. Apa kuwi? Murah nanging apik bar panen iso nyicil iso bayar ping 3 juga bisa. Ping 3 iso? Ping 3 iso, Mas. Wektune kapan kuwi? Esok awan sore lunas.
Kuwi jenenge ya sawat rampung to kok. Kaya ngombe pil kita. Apa kuwi? Ya iso awan sore nek ngombe kan ping 3. Didukung kerawitan jos gandos. Lek mendek. Lek men. Terima Mbak Erna juga terima kasih sehat selalu ya Allah Mas. Sahabat Saiki dalem. Erna duwe gelar lho. Apa Mas? Oh. Ya Allah piye Mas? Ya Allah aku iri loh. Apa Kowe diomongi gelarnya, ora? Mas? Bener. Nanti aku juga punya gelar terbaru. Mbak Saleho alhamdulillah punya gelar terbaru. Apa? Jenengan ngendikan dhisik to, Mbak. Oh, ora iso Kang. Aku ya mau. Wis aku tak WA, aku tak WA. Oh iya. Kalau Mbak Gelarmu Saleho, apa? Inji alhamdulillah kula sak menika digelari Saleho DBL. Saleho DBL. Iya. D. Double. Gilani. Jarsonya hebat. Yang Kene. kapan dalem Bapak sinten menika? Pak Sukidin. Ya Allah, Pak Sukidin. Sing ndi piyayine? Lah menika? Grapyak sumanak tanpa pamrih. Uwongi contoh telu, Mas. Pripun? Sambung serawung sombong, serawungipun Bu Umi ra gemen-gemen. Pripun? Aku mau les salene omah dalem buri. Soal omah ngarep ya Allah. Bayuh sumbangane. Beras kok kaya ngono aku. Guri, ati kamar mandi. Nomor loro Mbak Gedang, Umi, ya gedang. Allah. Gawane kok. Gedang sak tumpuk. Ora mungko bengi. Mantene go iso malam pertama. Lho, lah sebabe Centonge nggodan ape rangginan opak jeneng abang bek pokoke. ayo disingkirke dhisik. Singkir napa lah aku ngerti ngomong ki aku jelas ngerti to Mas. Pripun, Aku Bang? salin blengi kok gelung aku plik ketiban rupiah tapi tok aku ngono. Ngerti gedang ning guri we gedang. Ya Allah gedang. Tumpukan gedang. Bayuh. Tumpuk rasa samar Mas nek mriki Mas. Pokoke sing nomor 3 Apa? daleme kan papat to. Apa? Sing cedak jeding. Apa kuwi? Katok sarung. Selimut mbuh kayaknya mumbruk. Urung sempat londre Laundry gawe. nanti calon lagi langsung laundry. Dipun dongaaken Iya. mantanipun, mantanipun. Iya, buat mantan berdua sukses selalu dan berat momongan cewek cowok ya Mas ya. Luar biasa yang penting itu Mas. Doa kita enggak usah oke-oke. Iya, no. Contoh ngono kuwi. Ning yo bener loh mantan kok Ribet, kucing no. pilih wanita ya Allah. Karingan sampean. Cantik. Oh, Karingan titikane dik wong omeh wedok sampean telu. riyen. Wong wedok titikane telu Mas. Napa? Anggere irunge kempringet, gemati karo wong lanang, ora tau ngalor kidul ngitan ngulon. Wih, tenan Sing kuwi. pertama. Heeh. Sing kedua, astanipun manten putri. Ya Pripun? Allah, anten ulune. Wong wedok ki angger ulune akeh. Galak ulu. Oh, tenan. Piye, Wes piye, pokoke piye? karo wong lanang ora ngalor rangdul pok lugu. Ning pesenku, Mas. Pripun? Wong lanang saka kluncing kabeh wae wong lanang aja milih wanita sing sikile ulune akeh. Lho sebabe. Pi banci, Mas. Oh, semprol contone kono dhewe bati. Nggih nggih. Matur nuwun ya Allah reging sanget menika kula Mbak Sali saking Padu Pondok kali Pak Dalang Lurah saking Tamun nggih Pak Dalang. Sukses selalu lancar ya Allah. Kayak Aku tekan gak dindi. nyono ya Mas. Ripun? Kula insyaallah mengke wisudane wonten AM. Waduh, AM. Inji. Wisudan apa niku? Gelar to Mas. Lah kalau ngerti kalau. Oh. Sing alah. kacamata kan ya langgan aku to alah. biyen. Kowe arep genggekno ta cetan? Lah piye? Mas, maaf dulu ini streaming loh Mas. Kita seni jadi tontonan tuntunan. Bahasa lah yang lebih halus Mas. Elek nu jenenge. Elek, gegek itu elek Lah Mas. sing bener piye? Begenten. Ya padha ae semprol. Matur nuwun ya Allah, matur Bu. Ayo kowe sehat jare selalu. arep pindah ning ndi ning Gunung Sari, ayo ta cepet ayo. Mas Manggala maju sih. Ning aku rada gelo Mas. Pripun to? Aku ning Kruncing ning Caruban Saradan wis kenal aku nek wong 21 tahun kan suwe to nyucuk. Iya, no. Wong Manggala sing loro sing sopan. Lho, piye to piye? Maaf Piye? dulu guyon Mas. No. Guyon ora masalah. Dandan wedok hargailah kita seni. Lah Mosok apa? nyeluk aku lek lho Mas. Le, Iki. Gus. Kalau Kowe aja kita nyelik-lik. Kowe aja Nyeluk ngomong, Mas. Pak Puh. Lah Pak piye? Lek. Jahat. Yo do masih sini dulu. Do masih maju sini yuk. Maju ayo. Juga terima kasih monggo. Wow wonten undian saking Kruncing lho. Loh, undian. Maaf dulu pengiring semua mboten pengen jaringan Nomere- semua. nomere wonten ada senek? Undianipun ya. Wonten senekipun belakangnya? Dicari wonten undianipun Mas Manten luar biasa loh Mas. Luar biasa monggo lah. Goleki. Oh, semprol iki ngeprank tamune. Baik lho kaya sempat nyeneni tonggoku. Adaku. Ayo satu lagu. Ayo. Heeh. Tanya dulu. Neng tanah wong wedok ngono Mas. Piye ta? Undian promo gratis tetep budal. Nggih no kok iso. Namanya siapa dulu?
Alhamdulillah. Sapa? Kruncing ora enek sing jeneng sebagus ini. Sapa? Ora patek jelas. Banter nduk suarane Yang jenenge keras, sapa? wanita yang tegas. Kenapa Pak Dalang? Wanita itu terbit matahari sampai terpejam matanya ayah. Weh, tenan ta nggih. Pekerja lho bumi. Mulai jam Bumi pagi. masak nyuci riyin ngeter ke putrinipun. Rondo awan blonjo, Eh. mulih didugah pake. Nyapa terus? no? Nyapa? Kerokan. Jenengan kok yang keras, wanita yang tegas. Namanya siapa? Bisa jawab bisa. Oh, Pak E luar Jawa ketok iki. Ini bapaknya asli turis. Eh. Tahu turis? Apa kuwi? Saka tritis munggah no. Namanya siapa dulu? Bila. Kayak anakmu ya. Oh, alhamdulillah. Sing patan karo Pak RT kene. Karo RT tak gua gak ndas kok, Mas. Kok. Ayo. Yang satu namanya mbaknya Amelia. Amelia. A yang terakhir dan pertama Amelia. Ngerti artine? Amelia. A yang terakhir line Pak E. Amelia. Line Pak E jenis Subali. Iya, cok sing loro. Yo lagunya monggo mandek Ayo. Mbak Yu cantik Mbak Erna sehat selalu Mbak Yu. Ayo. Yo. Apa? Ninggal katresnan no piye yo, kena Manut yo. monggo. Terima kasih keluarga besar Kincing sehat selalu. Yo. Ayo joget, Nduk. Ayo, derek joget yo. Hei, joget ora kowe? Hop. Hop. Stop. Hop. Pak Dalang. Pripun? Bapaknya kok lihat ini atas, bapak atas. Si. Pak Dalang. Apa? Kersane ngendikan, "Wedi napa, Mbah?" Nek nglairne. Lah. Pak Piye Dalang. ta? Piye? Maaf dulu, aku gak pamer nggih. Kula anak papat gak pernah sayang melahirkan. Weh. Operasi, Mas. Sesar. Ora. Lan apa? Senso ta, Mas? Iki wedine mbayek. Lah kok jadi pikir berarti ngene. Pripun? Ndase mesti ning ngisor mau. Ayo lanjut Ya yo. monggo. Kowe joget ora, Nduk? Nangis sajroning atiku. Iya. Hop. Semuanya daerah mana mawon Ngawi semuanya golek doma sing iso joget bayaran, Mas. Lah nggih Saya no. maaf dulu loh. Jangan makan gaji buta. Lho, apa arep itu bayar ki nggo? Wis bayaran. Mulane dadi domas manggolo golek sing iso joget nggih Bu nggih. Saya bayaran Bu 50. Aku 30 semenguto gak bayaran. Apa kuwi? Alah aku tak omongi. Ning kono kae lho. Monggo wis gelar kloso ya. Wis, lah aku tahu kapusan wong Krincing kok. Piye? Lah aku kan sewong ini PL mau lho Mas. Heeh, piye? Sepi Mbak, nggih aku. Terus? Iki 100 gelem ngono. Aku ya seweng jam 3 lagi payo nih. Gemes lho Mas. Masa lalu orang itu punya masa lalu Pasti punya sendiri-sendiri. kok ya. Lah terus ketoke ya Mas ya. Iki nek 100 pripun nggih. Lah aku ya ngono kae to Mas. Lah terus? Jam 3 langsung tak grup just to Mas. Heeh. Barku ya. Lah tak delok lho. Lah kok palsu aku nih. Mbah rono. Mbah pripun iki? Lah nyauri menak Mas. Piye? Lah jenengan asli apa palsu aku ya ngaleh. Ayo langsung yo. Ayo joget yo. Nangis Yo, mangga langsung. Ayo, Le. sajroning atiku. Ayo, maju, hei. Nalika sliramu ninggal aku. Ayo le joget le. Joget ayo. Sliramu ora krasa. Yo tangannya Mas. Kudu sambat karo sapa. Tangannya Mas. Tak suwun rina lan wengi. Tangannya Masnya. Suka pananggonmu beli. Iya. Bisa kumpul kaya Terima kasih. Gleng gleng. Oke, terima kasih silakan pulang. Ya, Ayo, kenalan Le. dulu ini soal oke. dari Kruncing namanya siapa dulu? Ayo Mas namanya siapa dulu? Nang. Siapa? Nang. Nang. Si tok siapa si tok? Nangi tahu artinya Apa? lanang. Sijine. Agak sini Mas. Gasang muti tangan mari kitring. Loh, Zaman piye biyen lho, zaman Piye? biyen bocah muti astani ku enggak boleh. Hmm. Kaya namanya siapa dulu?
Alhamdulillah. Sapa? Wes Dang, ayo Dang didongani Dang. Wes Le. Oh, durasi ya. Pun Dang pamit. Ini mboten reo kan? Ora. Oh ya wis. Sakne kok iso. Siap, terima kasih keluarga besar. Di sana gunung, di sini gunung. Madruk. Di tengahnya ada beruang. Ya. Dalangnya bingung, cucunya bingung, tapi Bu Umi sekeluarga tidak bingung karena punya uang. Sebabe Karena baru mantu. Yang kedua, ya. ono kuaci aja tipe Mas. Masuk. Nangga banci marai rame. Sebabe Soalnya ya rame ngene iki. regane mundak apa ora? Engko sik. Oh, saya hitung-hitung. Ana kuaci mangani luwak. Apa? Ana kuaci dipangani luwak. Terus Rego banci saiki mundak. pira mundake? Selawe, Mas. Matur nuwun Bagong sehat selalu. Matur nuwun pokoknya keluarga besar Mawi matur nuwun insyaallah ketemu lagi di Gelombang. Saya matur nuwun saya ke Surabaya ikut audisi. Wih, Ketik saya Mbak Saleho alhamdulillah ikut Surabaya. Langsung ke Surabaya Mas saya. Surabaya. Ikut audisi. Terima kasih audisi sponsor terbaru. oh sing anu gitu, iklan obat nyamuk cap iblis gitu. Yo. Terima kasih. Yo matur nuwun monggo. Nggih. Monggo datang Pak Sarim ke parangku dherekaken doa minangka pungkasan ing parigian. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para Bapak Ibu, pilenggah sami ingkang kula hormati monggo nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Rupeng dumadi mugi hajat dalah kaniatanipun Bapak Sukidin dalasan pisan sekalian anggenipun Kang Miwoho putra putri sekalian mugi pikanto ridho saking Allah Subhanahu wa taala sehingga kinabulan punapa panuwunipun sehingga saged kaleksanan cita-citanipun amin Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwalil afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tudahhiruna biha jam syai'at wa tarfa'na biha andaka la darajat wa tuballighuna baqasal ghayati min jamil haratil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma alif baina dimas wa irna kama alafta baina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa siti Khadijah al-kubra bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alhuma umuran tawilan mubarakan sehatan wa afiatan wa wasi arzaqahuma rizqan halalan thayyiban bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina tawaffana abrar bana atina fid hasanah bil akhirati wa qina adzabannar sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya kana jangan nasta'in. Syiratal ladzina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kakung putri Purwa Madya Wasana sampun boten wonten ingkang karepet monggo dhateng mriki keparengan dherekaken teman sarimbit sing ngarsake palenggan jawat asta kundiripun para tamu kakung putri. Tumrap kula ingkang kepareng kawiji mongko pambiwara hambuk bilih kirang wijang wijil wicara nglenggono kirang pono warah wangsine para winasis ing reh basa tuwir sastra kula namung saged ngaturaken jeneng sela wader kalih sesundheran apuranto menelpat kawula. Salam hangat sami santi jaya-jaya jayanti jaya hanjaya bawana susila prasaja ing salireh. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
bagya mulya adohing sukar sakit sinaket pamoh mitra pinucal siang dangkal kerajeki kang halal tekan kaget nine langgeng gene prayan salam banget mereka manten anyar moga tansah teruntut senyata wis patut kepara wis patut tansah sinaket bagya mulya adohing sukar sakit sinaket pamoh mitra pinucal siang dangkal kerajeki kang halal tekan kaget ninen langgeng gene bebrayan salam banget mereka manten anyar moga tansah teruntut senyata wis patut kepara wis patut tansah sinaket bagya mulya adohing sukar sakit sinaket pamoh mitra pinucal siang dangkal kerajeki